Topeng ireng topeng. Mangga Mbak, jumeneng Mbak. Wis ora sanggo sepot-sepotan sudah pagi itu. Wah. Pung jer pung jer pung dong sembleng teng klek sembleng teng klek sembleng teng. Kok ya reak lho. Ora apa-apa, Mbak. Soale piyaine alus. Sing disepoti piyaine alus, sepote kudu rongah. Oh iya. Kaya beles jare. Men. Wong arep berkata apa saja sudah biarkan aja. Biarkan. Penting. Ora piye. Iki aku ngapa? Aku nang dhuwur apa nang ngisor iki? Teng dhuwur mawon, Mbak. Kajenge ketok wong sampean ki ngadeg karo lingkuh padha wae kok rumah saku. Iya. Dhuwur banget aku. Ya ora apa-apa. Tembange, Mbak. Kenapa enten pamundutan mboten? Cetak gula. Oh, jenang gula, Gong. Heeh. Suwe ra ngrungokke. Oh iya. Jenang kulber. Jenang kula. Aja ngono kuwi to. Jae wono. Wong nang kene lho to. Iya. Iya. Ngalajengan kemawon Mbak mboten sah bawa. Mah, yen men bawa to wis manut aku. Pokoke sing nyekel apa Purbawasisa aku, Gong. Yo, ya, yo. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nang lingane pandang susah sapa sing sani nyimak live streaming dulur-dulurku yang padha mirsani live streaming wah siyahene penonton isih 1600 Gong. Alhamdulillah disyukuri ya Mbak Anggi ya. Alhamdulillah padha tresno karo kita. Iya. Wacake ya Gong. Heeh. Antarane ana dari Mbah Kakung berkomentar nyamleng karo dikancani kopi lan keripik gadung. Wah, matur nuwun. Terus oke, saking Rizki Cilodong, Depok, Jawa Barat hadir. Wah, ada Tru. Komar 28 nyimak nggih, matur nuwun. Nah, dari Sumber Nyawa, Kebumen hadir. Nggih, matur sembah nuwun Kebumen. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun ya. Saking Mas Teguh Susanto menika sugeng enjing para miyarsa. Salam rahayu. Nggih, rahayu matur sembah nuwun. Ternyata budaya wayang iki nek ora awake dhewe sing neruske sapa meneh, Nduk? Iya, iki ora limbukan. Oh iya. Keling aku madeg Pak Cangik, Gong. Pak Cangik.
Dari Aprili Asu geng dalu nderek mirsani Mas Yusuf Ansor saking Andara GG Masjid Depok hadir. Oh nggih, matur nuwun. Saking Ibu Siti Dalmiati Bergas Kidul nyimak. Oh nggih, nggih. Bergas Kidul. Heeh. Kapan nanggap awake dhewe meneh? Oh, sok tahun ngarep. Dari Bopo Hari Cawas nyimak. Oh nggih, matur sembah nuwun. Saking Pak Ratno ndalu nderek pungon Gunung Kidul salam budaya lestari budaya kok ya, oke nonton Mbak matur sembah dipun syukuri nggih Pak nggih. Nggih. Walah, terus. Mangga Mbak, mangga. Aduhai dulurku Mas Tukino isih semangat len joget kok. Nah, mesake nyanyi. Ya Mbak, tolong diranting di caoske Mas Tukino kae. Kae beliaune semangat kok. Iya. Awake dhewe saben mayang ning daerah Sleman, pokoke yo jan ngene iki panjenengane rawuh. Iya, nuwun Mas. Sehat selalu Om. Iya. Oh, tak pikir-pikir persis. Kok gek lekmu kae. Like adine Mbah Giar, heeh. Menawa. Gadah sedulur teng Rangkap mboten, Mas? Rangkap niku sedulur. Mbok gadah nah. Ora duwe kok mbok duwe ora. Heeh. Sedulur Pak dipaksa. Iya. Iki jenang gula kok. Digarap sogok-sogok kuwi reaksine Mbah Narto ning swarga ora digawe kaya ngono. Ora, ki jaman saiki kok karang kabeh ki nut jaman nglakone to. Oh iya. Nek ora ngono ora model, nek ora ngono ora tren. Iya. Apa? Ya. Apa semono? Oh iya. Asa
aha asa asa makasih mbak ya isih nuansa pelok barang gong kowe apa kowe wis ngarani nek jenang gula aku tak ngarani tembang oh ya wis ora usah ngetokke tembang sing kuno-kuno iki sing saiki-saiki wae apa to katresnan sejati digarap cara Thailand ya gong oh iya kaya wingi kae tak dengdang tulung tung det dengdang tulung tung des oh iya ngono kowe Thailand nang sing nyanyi banci-banci insyaallah sapa kowe nek kowe aku sing milih lagune kowe sing milih wonge loro wedoke loro lenang siji apa ya oh ya sing lenang Mas Adi oh ya terus sing wedok sing putri Mbak Bella karo Mbak Niken oh wedok kabeh kuwi gong telu wedok kabeh kuwi gong ayo Mas Adi jumeneng Mas aturan tindak ana ning panggungan mriki kajeng pancananku sing ngandheng dhewe ora tau naso kulit ireng goyang goyang nganti kaya aspal kapan lamar aku nah ya selamat pagi Mbak selamat pagi Bagong Mas nggih Mbak Niken selamat pagi Mbak Bella juga pagi Mas iya kan ngadeg kae sing anu kae nang kene kamu sini atau situ mohon izin ya iya mohon ya izin Inces iya Inces enggak apa-apa di tengah Mas di tengah no di tengah iya lagi anu apa sendang kinapit telaga lah kok kudu pancuran no ora sendang nek lunga diarani telaga lho kok diarani sendang sendang lho kowe sendang sing apit telaga telaga gede no nggon aku cerake embung ya ora sendang oh pantesan iya gitu Ces ya banyunya itu bisa kimplah-kimplah gitu loh oh iya dong iya luber orang gilane terus nek kowe kulino ngono kuwi lho wis ya naudzubillah min dzalik nyaman kok moh lah weh ora maksudnya nyaman ki bakul mie ayam Wonosari kae ngarepe ibu nyaman kae heeh andalane Jowang heeh angger dibel aku dolan nang Wonosari halo Mas nanti sampean nggone nyaman wah tetake nang kono iya katresnan sejati Mas Mbak nggih ayo monggo Mas katresnan sejati garape Thailand oh ya ya ansor laras janji tresno disaseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati jangan asmara Gusti kula paringa usada Yes.
Boko siji. Aku takon gendong tresno. Roman. Karo Roman. Kawe sewu rasa ngobati hati kujiwa. Kang Mas Petrono atimu Paturuji. Namno Paturuji. Ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada arep bulan ing wayah wengi nambani kegesing ati iki Jawa manis kang kaanti-anti. wong padha saja sirana aku teka gendong pesona awangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kujiwa Kang Mas Cakrono atimu aku seneng ngenteni Tresno suci Pandia Rahayu. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Najan tanpa bapak agi neng kayangan gong. Reng, tru. Iki awake dhewe mau diwelingi kon sebo neng Amarta. Oh ya tadi iki langsung neng Amarta ya, Tru. Ya, ya wis ora apa-apa. Yo. Kek dadi anu ke, raine kek dadi braso. Kok braso dikembali ke setelan pabrik. Oh iya. Tunjung pantrate. Abi, Tru. Oh. Lintang surya wakusuma
ana dandang sangka sabrang apa rupane dandang lare ing dandang curika mewah pedhe cucuk wesi kula sani aja sira nyucuk Sri Setono cucuken sarap jawane wong Sukerto amung pamuji tego rahayu wiyana mulya Niwang Agung mugi ngayomana marang Praja Negara ngamarta sak isine ora mengko sikik dikadengipun Kakang Yayar Arjuna sawanana ngarsanipun Kakang yaning Praja Negara ngamarta kahananmu tawang tetangis sungka weng manah di ana perkara apa Jlampruk wah aja gawe ribet aja gawe sisah artine barep kakangku lan aja gawe susah manahe para kadang-kadang lan dulur-dulurmu para Pandhawa yen ana perkara para matura babarna kang sejatine ana perkara apa ngapunten Den Ndara Janaka enten ada apa enten masalah napa nek panjenengan menika sungkawa niku mbok tulung kadang-kadang dijlentreh Den ora meng nangis kaya ngoten niku umpami mengke sampean pun paring dawuh cetha mengke kon dulur-dulur Pandhawa pun sami saged midhangetaken kanthi tawaca miwah saged tinampi lair lan batin mengke mbok menawi saged sabiyantu tapi nek Ndara Janaka meng mendel mawon mongko meng nangis kaya ngoten niku sing susah mboten ming sampeyan piyambak. Kawula sak ngamarta niku susah nggih. Yo Bagong. Nggih. Mergane Kang Rayi niku rak satriya ta Den Werkudara? Yo. Satriya niku dan nindaken darmaning satriya rak nggih ngaten. Iya. Ra nggih ngaten ta Sinuwun Kresna? Iya Bagong. Kowe walah. Jangkep ukaramu. Wah dadi suliye. Semar teng kayangan pramila ingkang abdi pun kasiden ingkang kedah nyuli Bapak Semar mekaten. Iya Bagong nggih. Monggo paring dawuh Den. Arjuna matura ana perkara apa? Rikala pun Kakang merpeki lawan Si Adi nalika isih mapan ing kayuwangan swarga dahana pun Kakang sumedhot arasaning tias bebasan ora tegel migarake nggonmu mangun bebrayan kalawan Dresana lho. Matura Janaka. Duh Koko Prabu. Sareng kula manah-manah. Anggen kula napaki lampah ingkang kados mekaten menika mboten wonten ginanipun. Tegese piye Di? Menawi kula kedah ninggalaken dhateng tetimbangan kula nilaraken dhateng sisihan kula pun Yayi Diajeng Dresana luwung baya kula nilar lan luwung baya tetel darmaning kasatriyanipun Kang Rayi. Weh ampun ngaten Den, ampun ngaten. Sampeyan linaraken ing jagat minangka satriya menika pun
pun dadi kewajiban lan pun dadi pestining kodrat nek sampean nglencati dawuhing Gusti sampeyan niku senajan tetese sugeng tesih gesang paripurna teng Madyapada ning uripe sampean tanpa beda kaya mapan wonten ing neraka jahanam. Awit Bapak Semar tau ngendika al-adabu fauqal ilmi. Sambung rapete apa gandeng cenenge apa karo tata krama ya ora. Mboten nyambung kok? Ora. Oh nggih mpun. Paring dawuh. Kowe pun paring dawuh Ding. Nek meng perkara wedokan, amin sewu. Ning perkara garwa, sampean pisah karo Kang Garwa pun Dewi Dresanala kok sampean terus arep mupus gesang niku nek cara aku nek cara kula isin. Jangkah sampean metu terus dawa lho, Den. Jangkah sampean itu sing ombo. Beda nek ale Bagong niku wis tuwek. Nggih to Ndara Werkudara. Iya, Bagong nggih. Niku mangkandhane niku Kang Rayi. Wah, Janaka. Apa isih kurang wong wadon sak jagan kukup kabeh. Widodari sak kayangan paribasane kukup kabeh. Wah, nang endi rasa panarimamu? Nang endi rasa syukurmu? Ngger ngucap syukur ngersane Gusti Janaka. Aridu mawur mangawur wurahan. Tengarane ngajuret gong maguru gongso. Tetekadya putra wara pancri ting turang estir kata engkang dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana kasarurawipun Sang Hyang Manikmaya karo kaget sangya para Pandhawa wae. Siswa matur marang Risang Mahayogi Sang Mitra kadiparan karsaning Hyang Utipati Yogya sawining warna kanggo melaraning bumi mugya lonte ulonte mboten nginten babar pisan sarawuh paduka Hyang Pikulun Manikmaya kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Mas Surama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Iya Puntadewa Darma Kusuma Ulun Tampa pukulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk iya Nata Ndrawati Ulun Tampa. Guru kakekku ngaturaken sembah. Ya Werkudara Ulun Tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Arjuna Ulun Tampa. Inggih. Iki meneh. Slamet to. Sowan mudik. Yung Bagong meneh. Heeh, anu nggih. Bekti kula kunjuk pukulun. Ya Bagong Ulun Tampa nggih. Santai mawon kula arep mirang-mirangke panjenengan. Wonten wigatos menapa sajak rawipun sengkan-sengkan datan pepoyan Pandhawa ya Puntadewa kula wonten timbalan. Destun temen panjenengan ulun iki dewaning para dewa teka keplayu saka kayewangan marga patrape bocah ngaran Jaya Karneli. Sinten?
Jaya Karneli Bagong. Jaya Karneli gawe Kisra? Iya. Sik kayake tangga kula niku Jaya Karneli niku. Pun bola-bali niku ndek utang kalih kula 700 mboten balik-balekke. Jarene minggu ngarep sepriki menggor. Bedhu. Elok-elok apa? Iya Bagong mbok menawa kuwi nggih bocah nom-noman ingkang gawe wirang panjenengan ulun ning atase garwa ulun ya sisihan ulun Bathari Durga. Lah kok teko bakal dijaluki gendong kelawan Jaya Karneli. Kamangka anggone gendong dudu gendongan lumrah. Nanging anggone gendong kudu mapan ning kasemekaning Bathari Durga. Mbok kula mawon. Ora kurang ajar lho Bagong, tak cokro sirahmu, cokro mekanik ndas. Karang tengah. Cokro mekanik ndas. Arjuna kula wonten maring adhawuh kula. Yen to jenenge keduga bisa mateni lan nyernakake bocah Jaya Karneli. Dresanala kukupen nggih. Kresna ulun suwun sak biyantu kita ngestaken dawuh ulun.